Salam sejahtera untuk kita semua. Majelis GKJ Bahtera Kasih mengucapkan selamat datang, selamat berjumpa kepada semua jemaat yang hadir pada saat ini. Pada kesempatan yang berbahagia ini, perkenankan saya untuk menyampaikan berita gereja sebelum ibadah dimulai. Berita gereja Minggu 25 Juli 2021 sebagai berikut. Yang pertama, pelayan ibadah. Pelayan ibadah online pada hari ini, Minggu 25 Juli 2021, akan dipimpin oleh Bapak Nugroho Diatmojo, Sarjana Teologi dari Pepantan Cemangkah, menggunakan bahasa Jawa. Dimohon jemaat untuk mempersiapkan Kidung Pasamuan Jawi dan Alkitab bahasa Jawa. Berita yang kedua, penundaan pelayanan baptis dan sidi. Dikarenakan adanya pemberlakuan PPKM darurat se-Jawa Bali, maka pelaksanaan pelayanan baptis dan sidi yang sudah dijadwalkan pelaksanaannya akan diundur. Selanjutnya akan menunggu izin dari pemerintah untuk bisa dilaksanakan di dalam gereja. Berita gereja yang ketiga, penundaan perjamuan kudus reguler bulan Agustus. Dikarenakan adanya pemberlakuan PPKM darurat se-Jawa Bali, maka pelaksanaan perjamuan kudus reguler bulan Agustus 2021 akan diundur. Akan tetapi dengan dikoordinasi oleh majelis pepantan masing-masing, dimohon jemaat tetap melaksanakan persiapan, yaitu pendadaran. Sehingga apabila situasi dan kondisi sudah membaik, perjamuan kudus segera bisa dilaksanakan. Berita gereja yang keempat, rapat panitia pengadaan kendaraan 2021. MPH GKJ Bahtera Kasih akan mengadakan rapat bersama dengan tim panitia pengadaan kendaraan pada hari Jumat 30 Juli 2021 pukul 14 waktu Indonesia Barat bertempat di Indu Eromoko. Berita gereja yang kelima, pengumpulan kolekte persembahan. Dikarenakan ibadah dilaksanakan di rumah dan dilaksanakan secara online, maka pengumpulan persembahan dipersilahkan kepada majelis pepantan masing-masing dan dikoordinasikan dengan jemaat di pepantannya masing-masing. Demikian berita gereja yang dapat disampaikan. Selanjutnya, jemaat dipersilahkan memasuki saat teduh, mempersiapkan tubuh, hati, dan pikiran kita mengikuti ibadah. Saat teduh dipersilahkan. Saat teduh cukup. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita lumebet wonten ing pangibadah. Kita memuji Gusti kanthi Kidung Pasamuan Jawi nomor 29, wadonipun setunggal lan kaping kalih. Sumangga sowan Gusti. Sumangga sowan Gusti, haleluya.
Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga pangibadah ing wanci menika kita sengker kanthi pengaken. Sang Yewah ingkang nitahaken langit kalian bumi menika tuing pitulungan kita. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing kita sedaya. Amin. Pasamuan semoga kita gemeni wekdal kita memuji ngluhuraken asmanipun Gusti Allah kanthi kekidungan Kidung Pasamuan Jawi nomor 89. Kidung Pasamuan Jawi nomor 89 padhanipun setunggal lan kalih. Puji kunjuk Allah. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga ing wanci menika kita ngunjukaken pandonga panelangsaning dosa. Sumangga kita ndedonga. Duh Allah Rama kawula ing swarga, paduka Allah ingkang nitahaken langit bumi lan isinipun. Paduka Allah ingkang tansah ngrimati kawula, paduka ingkang paring nyawa dumateng gesang kawula. Duh Gusti, sampun saprayoginipun pepujen saha pakurmatan kunjuk namung dhateng paduka. Sampun saprayoginipun kawula misungsungaken gesang murih paduka agem manut ing karsa paduka. Sampun saprayoginipun kawula ngambah margi ingkang paduka gelar ing ngajeng kawula. Nanging kasunyatanipun Duh Gusti, kawula menika winengku ing karingkihan. Kawula asring damel sekel galih paduka lan ugi kawula asring damel goreh manahipun sesami kawula. Kawula asring kablithuk ing gesang kadonyan ingkang namung ngega kekarepanipun gesang kawula piyambak. Paduka karsa ngapunten kawula Duh Gusti, manungsa ingkang dosa menika. Paduka karsa ngapunten kawula Duh Gusti ingkang asring damel sekel galih paduka kanthi tumindak ingkang boten nyondongi karsa paduka. Duh Gusti, paduka karsa miyarsakaken pandonga panelangsa kawula menika. Nyuwun ing asma endah Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga ing wanci menika kita nampeni pawartosih rahmat saking Gusti. Pawartosih rahmat kapetik saking Matius 11 ayat 28 ngantos dumugi 3 doso. Matius 11 ayat 28 ngantos dumugi 3 doso.
He para wong kang kesayahan lan kamumutan, padha mreneo. Aku bakal gawe ayemmu. Pasanganku padha tampanana ing pundakmu lan padha geguruwa marang aku. Awit aku iki alus lan lembah ing budi. Temahan kowe bakal padha oleh ayeming nyawamu. Amarga pasanganku iki kepenak lan momotanku iku enteng. Lan ing wanci menika kita ugi badhe nampeni pitedah gesang anyar. Pitedah gesang anyar kapendhet saking Kolose 1 ayat 13. Kolose 1 ayat 13. Marga saka iku kowe kudu padha mantep ing pracaya, tetep santosa, ora keguh lan aja nganti nyeleweng saka ing pangarep-arep Injil kang wis padha kok rungu lan wus kagelarake ana ing salumahing bumi sakureping langit. Lan aku iki Paulus kang wus dadi peladose. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga kita sanggemi pawartosih rahmat lan pitedah gesang anyar menika kanthi kidung kesanggeman. Nggih menika kidung pasamuan Jawi nomor 123. Kidung pasamuan Jawi nomor 123 padhanipun setunggal. Kula pitados mring Gusti. Gusti dilar kula wajib kula jumadang gesang manut Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga kita sesarengan marek wonten ing ngarsanipun Gusti, wonten ing pandonga syukur, pandonga pisungsung, pandonga syafaat lan ugi kita nyuwun dumateng Roh Paduka ingkang suci tansah nuntun kita wonten ing kita maos sabdanipun Gusti. Sumangga kita ndedonga. Gusti Allah Rama sembahan kawula ingkang wonten ing kraton swarga ingkang mulya saha langgeng. Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi lan isinipun. Gusti Allah ingkang tansah ngrimati kawula, ingkang tansah nyekapi kabetahan kawula, lan ugi Gusti Allah ingkang maringi dinten ingkang enggal ing wanci menika. Kawula ngaturaken panuwun syukur dhumateng Gusti awit katresnan paduka ingkang sampun kawula tampi ngantos dumugi ing titi wanci menika. Matur nuwun dhumateng Gusti awit sih katresnan paduka menika. Lan ugi kawula ngaturaken panuwun syukur awit berkat-berkah ingkang sampun kawula tampi wonten ing pagesangan kawula saben dinten.
Lan ugi Duh Gusti ing wanci menika kawula badhe ngaturaken pisungsung awit kawula sampun binerkahan wonten ing pagesangan kawula. Kawula masrahaken pisungsung kawula menika Duh Gusti wonten ing ngarsa paduka. Gusti Allah mugi tansah nyucikaken pisungsung kawula lan berkahi pisungsung kawula saengga pisungsung kawula menika saged kagem kamulyan asma paduka. Kawula ugi ndedonga dumateng sederek-sederek kawula ingkang tansah ngelola, ingkang tansah ngurusi pisungsung paduka menika Duh Gusti, arta paduka menika Duh Gusti. Kawula pasrahaken sedaya wonten ing ngarsa paduka paringana berkah lan ugi kawicaksanan saengga saged ngelola arta paduka menika kangge kaluhuran asma paduka kemawon. Duh Gusti kawula ngaturaken panuwun syukur lan ugi kawula nyuwun pangapunten nalikanipun kawula ngaturaken pisungsung menika wonten dosa-dosa ingkang sumela wonten ing batos kawula. Duh Gusti ing wanci menika kawula ugi badhe ngunjukaken pandonga-pandonga sapaat kawula. Ing wanci menika kawula ndedonga dumateng sederek-sederek kawula ingkang nandhang satunggalipun karingkihan badan, sederek-sederek kawula ingkang nandhang sakit. Gusti Allah tansah jamah sederek-sederek kawula paring kegiatan lan pemulihan lan ugi panglipur wonten ing manahipun. Lan nalikanipun nandhang badan ingkang ringkih, manahipun tansah tetep ngener dhateng paduka kemawon. Lan ing wanci menika Duh Gusti kawula ndedonga dumateng kasepuhan ing GKJ Bahtera Kasih. Kawula pitados bilih paduka tansah nganti kasepuhan sederek-sederek kawula ingkang sampun ringkih ing badan menika. Kawula masrahaken sederek-sederek kawula kasepuhan wonten ing asta paduka. Senadyan badan sampun ringkih boten kiyat malih, kawula pitados bilih roh paduka tansah nganti lan kawula nyuwun paduka ngiyataken iman kapitadosan lan tansah ngener batosipun namung dhateng paduka kemawon. Duh Gusti ing wanci menika kawula ugi ndedonga dumateng putra-putri peparing paduka. Kawula pasrahaken Duh Gusti putra-putri peparing paduka menika wonten ing asta paduka. Nalikanipun para putra-putri kawula menika nembe wonten ing satunggalipun pasinaon, Gusti Allah paring kepinteran dumateng putra-putri paduka menika. Lan para putra-putri paduka menika saged nggayuh menapa ingkang dipun cita-citakaken. Lan ugi kawula ndedonga dumateng para putra-putri paduka ingkang nembe wonten ing masa pertumbuhan. Kawula masrahaken Duh Gusti wonten ing masa-masa pertumbuhanipun Gusti Allah tansah nganti tansah ngiyataken iman kapitadosan sehingga tansah dados para putra-putri paduka ingkang ajrih asih dhateng paduka kemawon. Lan ugi sederek-sederek kawula putra-putra paduka ingkang ugi nembe pados ing padamelan. Gusti Allah tansah berkahi, Gusti Allah tansah nyawisaken padamelan menapa ingkang saged dipun tindakaken kangge kacekapan gesangipun. Lan wanci menika Duh Gusti kawula ugi ngunjukaken panuwun syukur lan ugi matur nuwun awit panganti paduka ing gereja GKJ Bahtera Kasih tansah saged nindakaken pangibadah senadyan kawula ing wanci menika mboten saged makempal wonten ing gereja lan kawula namung saged makibadah secara online utawi ugi wonten ing daerah-daerah utawi pepantan-pepantan ingkang boten saged online ugi saged mangibadah secara kelompok. Gusti Allah paring berkah Duh Gusti tumrap jemaat-jemaat pasamuan GKJ Bahtera Kasih menika. Senadyan kahanan kados mekaten Duh Gusti, Gusti Allah tansah nganti tansah nyataken iman kapitadosan. Lan ugi ing wanci menika kawula ndedonga tumrap pelados-pelados ing GKJ Bahtera Kasih. Bapak Pendito, Bapak Yeskiel lan Brayat, Gusti Allah paring berkah, paring kegiatan lan saged lelados wonten ing GKJ Bahtera Kasih lan ngaselaken woh ingkang sae ingkang saged ngluhuraken asma paduka kemawon. Waten ugi para diaken, penatua, lan ugi komisi-komisi lan pelados-pelados sanesipun. Gusti Allah tansah berkahi menapa ingkang dipun tindakaken supados saged dadosaken ngrembakaning iman kapitadosan GKJ Bahtera Kasih. Lan ing wanci menika Duh Gusti kawula ugi ndedonga dumateng bangsa negari kawula. Kawula masrahaken
para pemimpin bangsa negari kawula. Paringono kegiatan kangge mimpin lan ugi kawicaksanan. Lan menapa ingkang dipun tindakaken menika nyondongi karsa paduka. Lan ing wanci menika Duh Gusti kawula ugi ndedonga ing kahanan kados mekaten inggih menika wabah virus corona ingkang dereng rampung tesih wonten ing kiwa tengen kawula. Gusti Allah mugi paring berkah dumateng kawula tansah dipun amping-ampingi nalikanipun kawula nindakaken pakaryan kegiatan kawula. Lan kawula nyuwun Duh Gusti wabah virus corona menika paduka singkiraken saking lumahing bumi. Lan Gusti Allah paring kegiatan dumateng umat paduka ing mriki. Duh Gusti, sekedhap malih kawula ugi badhe nyuraos sabda pangandika paduka. Gusti Allah paring kegiatan, Roh Paduka ingkang suci tansah nedhaki kawula sehingga kawula saged mangertos menapa ingkang paduka kersakaken lan ugi kawula saged nindakaken menapa ingkang paduka kersakaken. Kawula masrahaken Duh Gusti sarana alat-alat ingkang ing wanci menika ingkang kawula nggih kangge mangibadah. Gusti tansah berkahi, Gusti tansah maring kelancaran supados kawula saged mangibadah ngantos dumugi ing pungkasanipun. Kawula namung masrahaken sedayanipun menika wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Matur nuwun Duh Gusti. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, ing wanci menika sumangga kita sami nyuraos sabda pangandikanipun Gusti ingkang kapetik saking Yohanes 6 ayat 1 ngantos dumugi 21. Sabdanipun Gusti, sawuse mangkono Gusti Yesus tindak menyang ing sebrange segara Galilea, yaiku segara Tiberias. Wong akeh padha grudukan nderekake panjenengani amarga padha ndeleng mujijat kang wis katindakake dening Gusti Yesus tumrap wong-wong kang padha lara. Gusti Yesus tumuli minggah ing gunung, banjur lenggah ana ing kono kaadhep dening para sekabate. Nalika samono wis ngarepake Paskah riyayane wong Yahudi. Bareng Gusti Yesus mirsa wong akeh padha grudukan sowan, banjur ngandika marang Filipus, "Ing ngendi anggon kita arep tuku roti supaya wong-wong iki bisa mangan?" Anggone ngandika mangkono iku mung kagawe nyoba, awit wis mirsa piyambak apa kang bakal katindakake. Unjuke Filipus, roti pangaos 200 dinar mboten badhe nyekapi kangge tiyang semanten kathahipun menika, sanadyan namung sami kebagian nyakedhik. Sawijining sekabat iya iku Andreas sadulure Simon Petrus tumuli munjuk. Menika wonten lare ingkang bekta roti sair gangsal kalian ulam loh kalih, nanging menika ngawer sepinten kangge tiyang semanten kathahipun menika. Gusti Yesus ngandika, wong-wong iku konen padha linggih. Andreas ing kono kula wangsuli malih ana dene ing kono akeh sukete. Wong-wong mau banjur padha linggih, kang lanang cacahe watara 5.000. Gusti Yesus tumuli mundhut roti mau lan sawuse saos syukur banjur diedum-edum marang kang padha linggih ing kono. Mangkono uga iwake sakarepe olehe arep padha mangan. Sawuse padha wareg, Gusti Yesus tumuli dawuh marang para sekabate, cuwilan turahane padha klumpukna supaya aja ana kang kececeran. Banjur ia diklumpukake oleh 12 wakul kebak isi cuwilan roti sair 5 mau, yaiku sisane kang wis padha dipangan dening wong-wong mau.
Bareng wong-wong mau ndeleng kaelokan kang ditindakake dening Gusti Yesus iku tumuli padha ngucap, panjenengane iku nyata Kanjeng Nabi kang bakal rawuh ing jagat. Sarehne Gusti Yesus pirsa yen sediane wong-wong iku padha teka arep mboyong panjenengane kalawan peksan arep kajumenengake ratu. Panjenengane banjur sumingkir minggah ing gunung maneh piyambakan. Bareng wayah sore para sekabate padha mudhun menyang ing segara, banjur padha nunggang prau arep nyabrang menyang ing Kapernaum. Bareng wus wengi Gusti Yesus kok meksa durung rawuh. Mongko ombak ing segara ngedap-edapi amarga katempuh ing angin gedhe. Bareng olehe padha ndayung para sekabat mau wis oleh watara 2 utawa 3 mil. Weruh Gusti Yesus tindak napak ing banyu nyelaki praune. Temahan padha wedi nanging tumuli dipangandikani, iki aku, aja padha wedi. Para sekabat banjur ngaturi panjenengane minggah ing prau lan saknalika iku uga praune tekan ing daratan kang kasedya. Mengaten sabda pangandikanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang sami mirengaken sabda pangandikanipun Gusti dipun raos-raosaken saha dipun tindakaken wonten ing pagesangan saben dinten. Haleluya. Amin. Jejer pangibadah ing wanci menika pitados ing satengahing prahara. Pasamuanipun Gusti, kita gesang minangka tiyang Kristen nggadahi iman kapitadosan dumateng Gusti kita Yesus Kristus. Kita nalikanipun nggadahi iman kapitadosan dumateng Gusti kita Yesus Kristus, kita kaparingan gesang ingkang langgeng. Lan ugi kita dados putra-putranipun Allah. Nalikanipun kita pitados wonten ing wonten ing iman kapitadosan ing ngarsanipun Gusti, tentunipun nalikanipun kita gesang, kita ugi dipun rimati dening Gusti Allah. Menapa ingkang kita tindakaken, Gusti Allah tansah wonten ing gesang kita, tansah nganti kita. Ananging wonten ing pagesangan ing donya menika boten saged kita selaki bilih gesanging manungsa tiyang pitados ugi badhe nglampahi satunggalipun perkawis-perkawis gesang, badhe nampi satunggalipun perkawis-perkawis gesang ingkang awrat. Senadyan kita menika tiyang ingkang sampun pitados, senadyan Gusti Allah nganti kita, ananging perkawis-perkawis gesang menika ugi tansah wonten ing gesang kita, gesang tiyang pitados. Contonipun wonten tiyang Kristen, tiyang ingkang pitados dumateng Gusti ananging nggadahi satunggalipun penyakit ingkang boten mantun-mantun. Menika ndadosaken satunggalipun persoalan utawi beban wonten ing pagesangan, utawi ndadosaken masalah wonten ing pagesangan. Mekaten ugi contohipun sanesipun wonten ugi tiyang Kristen ingkang pitados dumateng Gusti ugi angel anggenipun pados kacekapan gesang. Kados-kados menapa ingkang dipun tindakaken menika raos-raosipun boten saged cekap nyekapi kangge gesangipun. Lan ugi wonten malih tiyang ingkang pitados, tiyang Kristen ingkang ugi nglampahi satunggalipun permasalahan-permasalahan gesang ingkang tumpuk undung. Masalah setunggal ingkang dereng rampung ketambang masalah sanes-sanesipun. Menika satunggalipun kasunyatan. Nalikanipun kita nggadahi iman kapitadosan dumateng Gusti, lan nalikanipun kita taksih gesang wonten ing donya, kita ugi badhe nandhang satunggalipun masalah-masalah gesang. Perkawis-perkawis menika saged kemawon ndadosaken iman kapitadosan kita menika ringkih.
Dadosaken kita menika saged kemawon nyalahaken Gusti. Kenging menapa duh Gusti? Kula sampun gadhahi iman kapitadosan dumateng Paduka. Ananging gesang kawula menika kok kados mekaten. Kok aurat sanget. Nah, saged kemawon kita malah dados kecalan iman kapitadosan. Nah, pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti ing ngriki kadangkalanipun kita mboten sadar bilih menapa ingkang kelampahan wonten ing gesang kita menika mujudaken pandadaring iman supados kita tansah ngandhalaken Gusti, tansah kita menika celak kalian Gusti. Lan saged kemawon kita menika nalikanipun nandhang satunggalipun masalah langsung nyalahaken Gusti, mboten naliti gesang kita. Persoalan utawi masalah-masalah gesang ing pagesangan kita menika napa kita piyambak ingkang damel. Nah, kita langsung nyalahaken Gusti. Kamangka kita piyambak ingkang damel persoalan-persoalan utawi masalah-masalah wonten ing pagesangan kita menika. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, pancen gesang ing jaman sakmenika kebak ing tantanganing gesang ingkang kedah kita adepi. Lan kados pundi tumrap kita tiyang pitados? Menapa kita tansah gesang kanthi iman kapitadosan? Menapa kita ugi malah kawon kalih keadaan ingkang wonten, ingkang kelampahan ingkang sangsaya awrat. Pasamuanipun Gusti waosan ing dinten menika saking Yohanes 6 ayat 1 ngantos dumugi 21. Ngemu kalih cariyos bilih Gusti nindakaken satunggalipun mukjizat. Sumangga kita taliti saking kalih cariyos menika. Mukjizat ingkang sepisan inggih menika saking ayat 1 ngantos dumugi gangsal welas. Ing satunggaling redi kathah tiyang ingkang sami ngetut Gusti Yesus. Cacahipun watawis gangsal ewu tiyang jaler lan dereng kalebet pawestri lan ugi lare-lare. Tuwin ing wanci menika, ing wanci semanten menika tuwuh satunggalipun perkawis nalika dinten sampun sonten sampun sami keluwen. Lan ing riku tebih saking tiang-tiang ingkang sadean tetedan. Lajeng Gusti Yesus ngandika dumateng Filipus, "Ing ngendi anggon kita arep tuku roti supaya wong-wong iku bisa mangan?" Kados dene ingkang kaserat wonten ing ayat gangsal. Pandanganipun Gusti Yesus dhateng Filipus minangka sarana nyobi kawigatosanipun para murid. Lan sejatosipun Gusti Yesus sampun mangertos menapa ingkang badhe katindakaken. Pasamuanipun Gusti senadyan gesang pitados lan rumaket ing Gusti boten jamin gesang ing donya menika bebas saking perkawis-perkawis gesang. Perkawis-perkawis gesang tentu tansah wonten ing gesang kita. Nalikanipun kita tasih gesang wonten ing donya. Lumantar waosan ingkang sampun kita waos ingkang nggih menika cariyos Gusti Yesus nindakaken satunggalipun mukjizat-mukjizat sumangga kita jlimeti, kita gatosaken langkung lebet malih lan kita saged nyinau kados pundi nalikanipun kita gesang wonten ing donya menika lan kita nembe ngadepi satunggalipun perkawis-perkawis gesang. Nalikanipun kita nembe ngadepi satunggalipun perkawis gesang ingkang sepisan kanthi menapa ingkang kita gadahi, kita wantun ngadepi perkawis kala wau. Nah, kanthi menapa ingkang kita gadahi, kita wantun ngadepi perkawis kala wau. Nah, kados ing cariyos kala wau nalikanipun wonten satunggalipun masalah bab kaluwen. Andreas ing riku manggi satunggaling lare ingkang beta roti gangsal lan ugi ulam kalih. Lan dipun pasrahaken dumateng Gusti Yesus.
namung wonten roti gangsal lan ulam kalih. Menika kasunyatan ingkang dipun gadahi, kasunyatan tetedan ingkang dipun gadahi ing papan menika. Nah, panci menawi kita pikiraken tentu boten badhe nyekapi kangge tiang-tiang kathah. Lan tetedan menika namung cekap kangge lare alit kala wau piyambakan. Ananging ing mriki Andreas wantun masrahaken roti gangsal lan ulam kalih menika dhateng Gusti. Menika ingkang dipun gadahi. Mekaten ugi tumrap lare kala wau ugi wantun masrahaken roti gangsal lan ulam kalih supados dipun paringaken dumateng Gusti Yesus. Lare kala wau boten mangertos kados pundi mangke. Lan nalikanipun dipun pasrahaken dumateng Gusti lan boten wonten mukjizat tentunipun lare kala wau ugi badhe ngraosaken satunggalipun kaluwen. Nah, mekaten wonten ing pagesangan kita. Nalikanipun kita nembe ngadepi satunggalipun perkawis-perkawis, sumangga kita wantun ngadepi kanthi menapa ingkang kita gadahi. Ampun ngantos kita menika boten nindakaken menapa-napa namung mikiraken, wah apa cukup? Aku ora iso ngopo-ngopo. Kita menyerah. Ananging menapa ingkang kita gadahi sumangga kita ginakaken kangge ngadepi perkawis gesang ingkang kita alami wonten ing pagesangan kita. Senadyan katonipun boten masuk akal. Katonipun boten saged inggih ngrampungi perkawis-perkawis gesang kita. Lajeng ingkang kalih ingkang kedah kita tindakaken inggih menika masrahaken dumateng Gusti Yesus. Kita pasrahaken kegiatan lan menapa ingkang kita gadahi menika namung dumateng Gusti kita Yesus Kristus. Pramila Gusti Yesus badhe maringaken berkat lan mukjizat. Nah, ing riku Gusti Yesus badhe campur asta. Menapa ingkang kita alami, menapa ingkang kita gadahi menika saged kangge ngrampungaken, kangge ngadepi satunggalipun perkawis ingkang nembe kelampahan wonten ing pagesangan kita. Kita kedah nglibataken Gusti kita Yesus Kristus wonten ing satunggalipun masalah-masalah ingkang nembe kita adepi. Lajeng ingkang angka 3 ngitang-ngitang berkahipun Gusti. Nah, kados dene ing cariyos kala wau, para murid sami ngempalaken sisanipun. Nah, ngantos wonten 12 wakul. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, kadang kalanipun kita menika mboten saged ngitang-ngitang berkahipun Gusti. Berkahipun Gusti menika saestu luber wonten ing pagesangan kita. Ananging kita menika mboten saged ngitang sepinten berkahipun Gusti. Pramila ingkang wonten inggih menika namung panggresula saking manah kita. Rumaos bilih Gusti Allah menika tebih. Rumaos bilih Gusti Allah menika mboten ngrimati kita. Kamangka kita sampun nampi berkah ingkang ageng sanget saking Gusti. Nah, nalikanipun kita saged ngitang-ngitang berkahipun Gusti wonten ing pagesangan kita namung wonten pangraos pangucap syukur wonten ing ngarsanipun Gusti. Pramila wonten ing pagesangan kita ampun ngantos kita kesupen ngitang berkahipun Gusti ingkang sampun kita tampi. Awit saking riku kita badhe nggadahi raos pangucap syukur dumateng Gusti. Lan nalikanipun kita nggadahi satunggalipun perkawis-perkawis gesang, kita boten lajeng nyalahaken Gusti. Kita mangertos bilih Gusti Allah menika Gusti Allah ingkang tansah ngrimati lan celak kalian kita. Lan ugi mukjizat ingkang angka kalih, ingkang perikop ingkang kalih ingkang sampun kita waos kala wau saking ayat 16 ngantos dumugi 21. Pengalaman para murid ngadepi angin ing seganten lan Gusti Yesus tindak napak ing toya. Nalikanipun para murid sami nitih prau badhe nyebrang dhateng Kapernaum, wonten angin ingkang ageng lan ugi ombak ingkang gegirisi. Sasampunipun prau dipun dayung wetawis 2 utawi 3 mil,
tumuju ing tengah seganten saking ketebihan ketinggal bilih Gusti Yesus nyelaki praunipun para murid menika kanthi napak ing toya. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, senadyan Gusti Yesus boten sesarengan kados-kados boten wonten ing celak kita boten mangertosi posisinipun Gusti Yesus menika, ananging pitulunganipun Gusti menika tepat pada waktunya. Nalikanipun kita ngadhapi satunggalipun perkawis-perkawis gesang lan kita rumaos bilih Gusti Allah menika tebih saking kita, sejatosipun Gusti Allah menika boten tebih. Gusti Allah badhe rawuh mitulungi tepat pada waktunya. Nalikanipun kita gesang ngadepi prahara utawi perkawis-perkawis gesang, sumangga kita nyuwun pitulungan dumateng Gusti lan Gusti badhe rawuh mitulungi gesang kita. Gusti Allah menika Gusti Allah ingkang peduli. Gusti Allah tansah ngrimati kita wonten ing pagesangan kita. Boten badhe nilaraken kita gesang piyambakan wonten ing donya ingkang sangsaya jahat menika. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, Injil Yohanes 6 ayat 1 ngantos dumugi 12 nandhesaken perkawis ingkang baken ing gesang kita bilih Gusti Allah menika asih tresna lan panguwasipun menika nyata wonten ing pagesangan kita. Panjenenganipun peduli lan rawuh mitulungi kita umat kagunganipun. Langkung-langkung nalika ngadepi mawarni-warni perkawis gesang ingkang tansah awrat menapa ugi tansah perkawis-perkawis ingkang enteng, Gusti menika badhe nindakaken mujizatipun kangge nulungi kita. Pramila sumangga kita nggadahi iman kapitadosan ingkang jejeg, ingkang tansah ngener namung dhateng Gusti kita Yesus Kristus. Sumangga kita tansah nyenyuwun lan masrahaken nalikanipun kita nggadahi satunggalipun perkawis-perkawis gesang namung dumateng Gusti kita Yesus Kristus. Sumangga kita inget kados dene wonten ing Kolose pitedah gesang anyar kala wau, Kolose 1 ayat 23. Marga saka iku kowe kudu padha mantep ing pracaya, tetep santosa, ora keguh lan aja nganti nyeleweng saka ing pangarep-arep Injil kang wis padha kok rungu lan wis kagelarake ana ing saklumahing bumi sakurepe langit. Gusti Allah tansah nyantosaken iman kapitadosan kita lan tansah mitulungi gesang kita. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga kita mlebet wonten ing wekdal sidhem ngraosaken sabdanipun Gusti. Sumangga kita mlebet wonten ing wekdal sidhem. Sumangga kita mlebet wonten ing pandonga panutup. Gusti Allah Rama sembahan kawula marek malih sowan wonten ing ngarsa paduka ngaturaken panuwun syukur awit sih katresnan paduka tansah nganti kawula anggen kawula sami nyuraos sabda pangandika paduka. Gusti Allah matur nuwun awit katresnan paduka ingkang tansah paduka paringaken dumateng kawula. Paduka tansah nganti maring kegiatan dumateng kawula nalikanipun kawula nembe ngadepi satunggalipun perkawis-perkawis gesang. Kawula boten piyambakan awit paduka menika Allah ingkang peduli lan paduka Allah ingkang badhe mitulungi kawula. Duh Gusti paringana kegiatan iman kawula supados kawula tansah ngener lan masrahaken gesang kawula namung dhateng paduka kemawon. Duh Gusti sekedhap malih kawula badhe mungkasi pangibadah ing enjing menika ing dinten Minggu menika. Duh Gusti kawula nyuwun pitulungan lan panganti wonten ing pagesangan kawula saben dinten, wonten ing pakaryan lan ugi wonten ing aktivitas ingkang kawula tindakaken. Lan menapa ingkang kawula tindakaken menika supados saged ndatengaken berkah dumateng kawula lan ugi ndatengaken berkah tumrap sesami kawula.
Duh Gusti ngapunten sedaya dosa kelepatan kawula wonten ing asma endah Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga kados dene paduka ingkang sampun maringaken donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kelepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti sumangga sesarengan umat ing saklumahing bumi kita enggalaken iman kapitadosan kita kanthi ngucapaken syahadat 12 inggih menika pangaken pitados rasuli sesarengan. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasarekaken tumedhak dhateng teleng palimengan ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah lajeng sumengka dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta Raden inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangapuntenipun dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti sumangga kita unjukaken kidung pangutusan saking kidung pasamuan Jawi nomor 212 padhanipun ingkang sepisan margi sih paduka. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti sumangga kita pungkasi pangibadah ing wanci menika lan nglajengaken pangibadah wonten ing gesang kita saben dinten lan sumangga kita sesarengan nampeni berkahipun Gusti. Sih rahmatipun Gusti Yesus sihipun Gusti Allah tuwin patunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing kita sedaya. Amin.